Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa qarabatihi wa ahli baitihi wa ashabil kiram wa ila jami'il anbiya wal mursalin wal awliya was syuhada was salihin wattabi'ina tabi'ina salihina ila yaumiddin, khususan ila jami'i awliya illah fi madinati Jogja wa khususan ila jami'i man hadara fi hadal majlis wa ila abaina wa ummatina wa azdatina wa masaykhina wa auladina wa azwajina wa dzurriyyatina wa ahli baitina wa jami'i man tabi'ana wa ghairahum lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah, alhamdulillah, la hawla wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadratul Muhtaramin dumateng para alim, para ulama, sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama sewilayah Kota Madya, DIY Jogja dan sekitarnya, wabil khusus jamaah ingkang hadir di majelis dan juga para pengurus dumateng sedaya pengurus pengaosan tentang tauhid di wilayah Jogja dan sekitarnya. Kulluhum ajmain rahimakumullah. Puji syukur alhamdulillah, dalu niki malam hari ini Allah memperjalankan jenengan kali kula dalam rangka taklim muta'alim, ngaji bareng, membahas khusus tentang perjalanan ruhaniyah datang Allah, atau bisa kami sebut sebagai pendidikan ilmu tauhid. Tapi perlu diketahui Bapak Ibu, masalah ilmu ini penting, tapi lebih penting kita itu melaksanakan apa yang sudah Allah fahamkan itu lebih penting. Istilah bahasa praktek niku penting. Lah, kedudukan ilmu ini penting, letaknya ada di taklim muta'alim. Nggih, ketemuan ngeten iki terus bicara tentang ilmu. Tapi sadar atau tidak, ada sesuatu yang lebih penting daripada itu semuanya. Apa? Praktek. Lah, tentang praktek ini sudah Allah singgung. Keleresan kebetulan kita akan menghadapi bulan Rajab. Bulan di mana proses Kanjeng Nabi praktek ngadep nang Allah, yang disebut sebagai Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj. Isra niki sebetulnya itu sudah jenengan laksanakan sejak kecil. Cuman Mi'rajnya ini kebanyakan umat manusia belum. Apa sih Isra? Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Perjalanan jenengan kalih kula ning donya. Perjalanan jenengan kalih kula secara jasmani iki al imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Masjid dunia ini, Bapak Ibu hadirin, niki pemahaman dalam ayat itu dari sisi kacamata hakikat, bukan syariat. Berarti kacamata hakikat jenengan iki sudah patuh saat jenengan kalih kula akil balig. Artinya melakukan Isra. Cuman saja mi'rajnya ini oleh karena pada imam-imam kita dulu. Imam berarti, mohon maaf, disebut ulama. Nggih. Entah iku alasane memang nggak mau mengajarkan, menduduhkan, menunjukkan mi'raj yang sebetulnya, ataukah karena takut, saya juga nggak tahu. Nggak ada yang mau menjelaskan tentang mi'raj sesuai dengan wahyu Allah, yaitu perjalanan menghadapnya Rasulullah terhadap Allah. Paling hanya sebatas numpak buraq, lah ngoten nggih. Tengah wengi terus buraqe dikendalikan oleh malaikat mukarrabin. Setelah sampai pada sab langit 7, semuanya parkir, Rasulullah sendiri disuruh untuk naik ke Sidratul Muntaha. Lah main ngeten tok ta. Mana bekasnya teladan terhadap kita? Menghadap pada Allah, enggak dijelas nih. Akhirnya apa? Kita sebagai umat, nggih, mohon maaf kula nek Mas Tani tabu untuk menghadap, piye carane? Sementara jalan untuk menuju Allah itu, untuk bertemu, nggak usah ngenteni mati. Sampai ada ya yang bermakalah ketemu Allah itu setelah kemati. Ada makalah yang seperti itu. Saya sekarang tanya, Rasulullah ketika menghadap disebut Mi'raj itu beliau pun seda apa dereng? Dereng. Bahkan Rasulullah memberikan teladan supaya kita itu melakukan seperti itu. Tertuang di mana? Di surah Al-Ahzab 21. Gak percaya buka. Al-Ahzab 21 ayatnya. Yang sering kita sebut teladan Rasulullah. Lah ngoten nggih. Berupa mana? Liman kana yarjullaha ketinggalan ya nih. Terhadap seseorang yang hatinya harus ada satu keinginan untuk menghadap dan bertemu Allah. Kalau menghadap ketemu Allah setelah mati, lalu apa ayat ini kok disebutkan sekarang? Saya nggak tahu alasannya mengapa saat itu dulu kok imam-imam yang sudah mengerti hal ini tidak mau menjelaskan. Aku juga nggak tahu. Berarti kalau bagi yang mereka yang sudah tahu terus tidak mau mengatakan, bisa dihukumi telah menyengitkan, menyembunyikan wahyu Allah. Memang Pak, saya maklumi itu nanti akan berhadapan dengan ombak yang besar. Memang resikonya luar biasa untuk mengurai tentang yarjulloha. Ketemu Allah di mana? Wal yaumal akhirah. Wal yaumal akhirah. Ketemu Allah ning alam akhirat. Berarti kalau Rasulullah ketemu Allah sebelum sedo, akhirat itu ya sudah ada. Ketika saat di dunia ini. Udah. Kuncinya apa? Menurut ayat ini juga diterangkan kuncinya Rasulullah bisa masuk ke alam akhirat adalah wa dzakarallaha katsiran. Zikir. Kalau sudah masuk dalam bab zikir, mana zikir yang bisa membuka alam akhirat? Kan sudah dulu kami jelaskan terkait zikir itu ada 4 tahap, tauhid itu ada 4 tahap, la ilaha illallah, zikir jahri. Biasanya orang syariat kita, ya dah, la ilaha illallah, dzikir siri ikut dilakukan orang-orang kita thariqah. Terus yang keempat, la ilaha illa anta, dzikir yang bisa dilakukan biasanya dilakukan oleh salik atau golongan-golongan kekasih Allah, calon dan kekasih Allah, iku para wali-wali Allah. Yang terakhir adalah yang disebut la ilaha illa ana, iki yang kumaksud sebagai golongan arif, golongan yang sudah sampai pada Allah. Zikri fana'u dzikri. Bapak Ibu, sebagai dasar adalah Kanjeng Nabi bertemu Allah itu sebelum beliau sedo. Artinya kita sebagai umat wajib bertemu Allah sebelum kita meninggalkan alam dunia. Caranya bagaimana? Caranya bagaimana? Udah tak urai Kanjeng Nabi dulu. Minal Masjidil Aqsa, iki disebut Mi'raj. Ila Sidratul Muntaha. Apa sih sidrah itu? Kesadaran. Muntaha sing notok. Artinya apa? Hati sampean harus ada yang namanya kesadaran bahwasanya pertama dasarnya apa yang terjadi pada diri kita, yang muncul pada orang lain diri kita, semua makhluk. Jenengan hati harus sadar kalau sumber iku sangka Gusti Allah. Dasare la haula wala quwata illa billah. Kalau makhluk itu tidak punya daya upaya untuk melakukan apapun, bisanya terjadi melakukan apapun illa billah. Niki dasar. Oke, sebuah ngelmu teori iku aku paham, katakanlah seperti itu. Terus mengapa kok terasa sulit? Lah ngono nggih. Niki jawabane judul kita nanti pada malam hari ini, sulitnya bertemu Allah. Iku sebabnya apa? Padahal secara teori ngelmu sudah Allah berikan. Oh, Kudu ngecoki dzikir. Oh, kudu ngene, kudu sudah paham. Cuman mengapa untuk bertemu Allah itu kok sulit? Padahal dalam surat apa itu Allah katakan wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Padahal Allah dekat. Kok sulit itu bagaimana? Apa sebabnya? Ini nanti kita kaji, kita bedah supaya tahu apa alasannya kita sulit. Akan tapi terlebih dulu, hikayah Rasulullah itu detik-detik apa sebabnya beliau itu bisa bertemu Allah. Nyuwun sewu. Pertama, beliau punya tumpakan disebut buraq. Ya. Buraq itu punya sayap, Pak. Karena apa? Karena mau tinggalkan alam dunia untuk naik ke awang-awang. Lah, kita kan nggak punya sayap, Pak, Bu, ya. Nggak punya. Ya harus punya buraq. Kita harus punya tumpakan. Apa tumpakan yang dimaksud? Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Agama dinil haq niki lho, agama yang bertauhid. Sebab dengan ilmu tauhid itulah akan bisa memahamkan hati jenengan kalih kula bagaimana cara untuk mengesakan Allah. Bagaimana cara untuk bertemu Allah. Ini saya ibaratkan sebagai buraq. Tumpakan. Lah, buraq itu ada sayapnya, Pak. Ada sayapnya. Artinya dengan ilmu inilah akan memahamkan hati sampean kalih kula dengan cepat perjalanan itu jenengan tempuh. Karena paham. Laksana gini, Pak. Ini ada radio rusak, katakanlah ini radio. Aku nggak punya buraqnya, ilmunya elektro. Sulit, Pak, saya akan dandani radio rusak. Sulit. Tapi berhubung jenengan sudah paham ilmu elektronya, mencari letak mana yang tidak menjadikan radio ini bisa bunyi, tahu. Tidak hanya dengan ilmu, alat. Katakanlah avometer untuk mengecek mana yang tidak ada arus. Gelang-gelangnya atau diodenya atau IC-nya. Saya mencek dengan alat itu ketahuan. Oh, gelang-gelangi iki nggak ada arus. Bagaimana bisa masuk? Oh, kabel ini, setrum AC atau DC kelihatannya sambung kulitnya, tapi dalamnya ngefong, rusak. Oh, nggak bisa. Ketemu sudah. Akhirnya jenengan potong, jenengan ganti kabel yang baru. Sehingga arusnya itu maksimal, arusnya itu benar, nyala. Lah, bagi saya yang nggak ngerti nggih kula tolah-toleh ae, nek cara dulu, Pak. Kalau radio gretek-gretek digepuk, prok. Lah, ngoten nggih. Entah ikut teori dari mana, aku yang nggak tahu ya. Sing jelas kadang digeprek, brok, muni. Gitu ya. Oh, itu ternyata kabelnya tadi, kabel penyambung yang membawa arus kurang nemplek. Terus kesenggol, nemplek titik. Tapi mungkin anu maneh, gradak maneh. Lah, karena tidak cek gitu. Jenengan paham, disolder, cek. Lah, aman sudah. Nah, itu buraq. Lah, buraq niku kadang liar. Liar. Makanya mukorrobin, malaikat mukorrobin diperintahkan Allah untuk menuntun buraq ini. Ibarat ilmu yang sudah kita pahami, Pak. Nyuwun sewu nggih, kadang didol. Ngerti didol? Ngeten. Contoh kula mawon, gak usah jenengan. Saya berangkat dakwah kemana tentang tauhid, ya kudu. Ono bandrole. Ngerti bandrol? Masalah kula sering, Pak, mohon maaf, sering ditanya oleh jamaah, "Gus, nek teng daerah kula pinten?" Ngoten kula mboten saged jawab. Jawab kula namung setunggal. Napa? Apa jare Gusti Allah? Karepe iku wis bener dheke, cek gak salah lah, ngoten ta. Karepe ngoten. Tapi apa ya bener antara kekarapan kula ambek kekarapane Allah iku padha? Apabila buraqku niku liar, mboten saged bener. Istilah bahasa ada, Pak, ilmu itu didol. Kedoke agama ujung-ujungnya cari. Nah, itu tadi wis. Bahasane cek gak ketara, bisa roh padha ae, Kang. Bisa roh pinten? Asline bayarane piro? Lho, ngono lho. Makanya saya dengar itu ada ustadz atau kiai sampak bandrol koyok ngoten niku kebacut. Ngerti kebacut? Bahasa mriki kebacut nih apa? Terlalu. Lah, wong ilmune Gusti Allah kuwi ora iso melok-melok apa-apa, kok ya kuwi ngedol iki ya apa sih? Padha mek ngeten, sama dengan gini, Pak. Sampean nggak punya ikut lahan karangannya tetangga. Ada orang cari, jenengan dol ae dhewe. Sampean akokno karangan sampean. Bener apa mboten? Mboten bener. Kan sudah dikatakan semua, walillahil masyriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Kabeh wae Gusti Allah. Apa yang ada pada diri kita, jangankan jasmani, ruhani, apalagi sebuah ilmu, seluruhnya milik Allah. Kok yo aneh kita nggak memiliki ikut ngedol. Lah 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 lah. Nek niki ya apa, dari hukum manapun mboten saged dibenarkan menurut saya loh, Pak, tidak bisa dibenarkan. Makanya terus aku jawab mek ngeten, Bu, Pak. Wis terserah Allah. Mek ngoten tok. Kula nek umpami mau cerita, cara sampean nggih nangis darah akhirnya. Ora, lah apa sih? Boten. Karena apa? Sudah jelas dikatakan buraq iku nek gak dituntun larinya liar. Artinya apa, Pak? Ngilmu iki nek boten sampean amalkan, sing tujuannya adalah litaqarrubillah waliqaihi, ketemu Allah, mesti liar, Pak. Minimal liare, mohon maaf nih ya, ono jero grup iku, grup WA niku lho, pinter-pinteran. Cek dinyono awak dhewe ahli tahqiq. Anak ada kesan supaya orang itu condong pada kita. Iku berarti liar. Biar gak liar, wa amilus salihah, amalkan. Praktekno. Buktikan. Marko langsung nanggone Allahnya, ilmunya sudah jelas. Loh, ketika sudah sampak di sab langit tujuh, cerita Rasulullah. Apa oh, mengapa malaikat mukarrabin parkir, nggih? Buraqe ya parkir. Artinya gini, Pak. Jenengan kali kula kalau sudah laku loh ya. Ketika belum sampai, memang ilmu atau buraq atau apapun isih kanggo. Tapi nek engko detik-detik jenengan kali kula sudah waktunya melepaskan apa yang harus dilepaskan, wajib sampai melepaskan. Karena Allah itu ketika jenengan sowan kok masih ada sing sampean bawa selain Allah, Allah nggak kerso. Ngerti Allah nggak kerso? Gak karep. Mboten karep. Misalnya, sampean ku duwe kekasih, Pak. Kekasih yang lama nggak kejumpa. WA, "Kapan ndak? Rene ndak? Mas, rene kapan?" "Sesuk ya, dina Senin." Ya wis. Lah, kekasih sampean sing lama nggak jumpa nyiapne opo wae kono ning omah. Terus tengah dalan WA. "Umpama mboten sida rono ya napa ndak?" Atau yang jenengan yang ya. "Lho, wis mriki kadung siap-siap, sampean gak sida rene terus piye?" Lah, kecewa, Bu, nggih. Oke. Dadi, Pak, kesana, tapi jenengan oleh kesana iku nggawa wong wedok maneh. Saya coba, ibuke mboten beto entong nah kira-kira. Utawa parut. Beto nggih? Sama dengan Allah. Kalau jenengan menghadap kok sik nggawa sak liyane Allah, mboten saged. Rupane apa? Nyun sewu, sak liyane Allah. Nyun sewu. Ning dodoku iki ana rasa rumangsa ngalim. Mboten saged. Ana rasa rumangsa sugih. Ana rasa rumangsa wis apa makhluke. Niku mboten ketampi. Hanya satu, jenengan kali kula bisa sampai ke sana. Wasilah. Yang kusebut wasilah ini adalah sambungan antara ruh langsung dengan Allah. Hidup di dalam diri jenengan. Bukan wasilah yang kumaksud itu membahas tentang masalah manusia. Si A gurune si B gurune si C, sampai mutasil datang Kanjeng Nabi. Bukan itu. Yang kumaksud wasilah itu. Dan juga ini diterangkan Allah di dalam surat Al-Maidah. Iku surat Al-Ahzab, iki Al-Maidah. Al-Maidah ayat 35. Di situ ada namanya wasilah. Al wasilata. Wabtaghu, dapatkanlah, raihlah, ilaihi, untuk melaksanakan tujuanmu. Tujuanmu kemana? Mendekat dan bertemu Allah. Wajib jenengan iki membawa opo? Al wasilata ing tali. Tali sing kula maksud tali niki sambungi ruh, jiwa, hati langsung pada Allah. Allah sing kumaksud hidup dalam diri panjenengan masing-masing. Kan Allah dekat. Allah dekat. Pundi yang dimaksud daripada wasilah? Ihsan. Basa Jawa rasa. Makanya muncullah dikir Sirul Asrar di tahapan pertama rasa atau su'aul basirah. Loh, kalau dikatakan sudah sampai Sidratul Muntaha, notok oleh sadar, jenengan iki sadar kalau kita makhluk tidak ada, tidak punya wujud, kalau makhluk tidak bisa apa-apa, ya sudah nggak ada apa-apa, maka disitulah dikatakan bertemu. Kok angel apa sebab? Sebab padahal secara teori ilmu sudah jelas. Sejelas ini, Pak, daripada zaman-zaman dulu. Niki, dulu para masyayikh tidak menjelaskan segamblang ini, akibatnya jenengan kesusahan. Lah, kok gak duwe buraq, kongen berangkat iku ya apa? Ini angel. Angel. Makanya suwi banget. Pun monggo, ayo dibahas judul mengapa bertemu Allah itu kok sulit. Monggo. Qala musannifu rahimahullah su'ubatu liqa'illah, utawi fasal sing ngebabno sulite bertemu Allah. Limada. Lilliqaillahi, krono apa? Lilliqaihi, untuk bertemu Allah iku yasy'uru besok bisu'ubatin, terasa susah, terasa sulit. Sebab apa? Karena apa? Untuk bertemu Allah itu kok terasa susah, sulit. Padahal Buraq sudah kagem, ya dah. Yang kedua adalah, ngapunten, wasilah sudah ada, praktek ya wis. Kok susah itu apa? Wallahu, padahal utawi Allah iku aqrabu min hablil warid, utawi Allah iku aqrabu, luweh idek, min hablil waridika, saking, mohon maaf, luwih idek katimbang urat nadi ira, urat leher ira. Lah, dekat nggih? Dekat. Hal ini Allah terangkan, yaqulullahu ta'ala fi surati Qafin, di dalam surat Qaf. Surat Qaf ayat 16. Niku dibuka surat Al-Qaf, ayatnya adalah as-sadisata asyarata ayat 16. Unine ngeten, Pak. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Yekti sak temene wis ndadekake sapa ingsun Allah al insana, ndadekake ing menungso, wa na'lamu, lan ngerteni sapa ingsun Allah, ma ing apa, tuwaswisu, kang tersembunyi, bihi, kelawan ma, apa nafsuhu, ning ati ne kawula mang insan. Sungguh aku telah menciptakan manusia dan mengetahui semua apa yang ada di dalam hati manusia. Wa nahnu, lan utawi ingsun Allah iku aqrabu, luweh idek, ilaihi, katimbang insan, min hablil warid, rupane ya urat leher, urat nadine insan. Nek Gusti Allah iku luwih idek kalih urat nadi, kok angel sih? Lah, ngaten nggih. Ning awake kok angel. Apa sing nyebabne? Wa amma yusabbibu su'ubatal liqa'ina billahi fahuwa, anapun utawi apa sing nyebabake angele ketemu Allah, pertama, awalan iku li anna fi qulubina baqiyatan min syu'uril fi'li minna kamakhlukin, krana sak temene fi qulubina, ing dalem ati kita iku baqiyatan, apa, esih tetepe, min syu'uril fi'li, esih tetepe rasa yang melakukan itu kita. Kamakhlukin, sebagai makhluk melakukan apapun, sholat, sik merasa kita, hati kita. Zikir, masih merasa hati hati kita, kita yang melakukan. Ini kedah sampean mengertosi. Sehingga ketika jenengan zikir, lepasen keakuamu, ngoten lho, nek kepingin cepet. Rasa pangrasa iman iktikad kita yang melakukan zikir, kholwat, atau melakukan perjalanan ini merasa kita, ini yang harus kita lepas. Kalau ini masih tetap ning ati baqiyatan, nyuwun sewu, sampak uleg-uleg cukul gak iso, Pak. Masihlah ilmu sampean kali kula niki sondol langit mboten saged. Ngilmu akhirnya jenengan disebut ahli tahqiq, ilmu hakikat. Tetep ora iso. Walaupun jenengan iki ngerti apa sak jerone. Bumi lan ndukure langit iku ana apa, ngerti takdir yang akan terjadi, tetap tidak bisa. Nyuwun sewu. Ayo dibuka surat Al-Isra ayat 31, ayat 1. Niki kan ngadepi sasi Recep toh. Nyeritakake Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Surat Al-Isra ayat setunggal. Amin tingali. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan. Dialah Tuhan yang Maha Suci yang memperjalankan hambanya. Artinya apa? Setingkat Rasulullah. Ini harusan perhatosaken. Ya Nabi, ya Rasul, padahal kita umat lah. Iku wae merasa diperjalankan Allah. Gak ngaku-ngaku iso budal dewe. Itu loh maksudnya. Loh, iku setingkat Rasul loh, Pak. Padahal kita cara bahasa syariat kan wisor ya. Ya, setingkat Rasulullah itu pelepasan diri. Pelepasan rumongso isok mlaku dhewe, Isra perjalanan dari masjid ke masjid, terus lebih-lebih mi'raj, meninggalkan alam dunia menuju alam akhirat. Iku semuanya Allah. Kalau kita masih tetap bagiatan, tetep ese ning ati iku rumangsa aku iki sing ngaji, aku iki sing zikir, aku iki sing kholwat. Mboten saged. Inilah persoalane sing dadekno mengapa kita, salah satu mengapa kita gak lekas ketemu Gusti Allah. Saged dipaham nggih? Gak usah suwe-suwe ngaji niku. Titik jelas dilakoni. Lho ngoten lho. Pun satu awalan. Nomor dua, thanian. Sebab apa kita nggak lekas ketemu Allah padahal semuanya sudah dihidangkan jelas. Li annana krono sak temene kita iku nazulu nafhamu annal laqa annal liqa'a yatakawwanu min unsuraini. Iku nuzulu esih duweni kepahaman nafhamu annal liqa'a, sesungguhnya yang disebut bertemu iku yatakawwanu min unsuraini. Apa? Menyatunya dua unsur. Jenengan nek sik duwe kepahaman ketemu Allah itu ada dua unsur, ketemu ngeten lho, Pak. Salah. Manunggaling kawula Gusti. Sebutane kan wonten kalih. Kawula dengan Gusti. Menghadapnya Muhammad kepada Allah, lah ada dua seakan-akan dia. Nek jenengan bertemu Allah, ketemu Allah khususnya nek sampean artekno sik duweni pengertian ada dua unsur, inilah yang menyebabkan jenengan kali kula tidak lekas ketemu Allah. Lah terus sing bener piye? Nah, niki larang niki regane nek umpama didol niku lah larang. Donya sak isine niku Pak ya mboten cukup. Lah kok sampean dol ngene pinten bandrolmu? Misale 10 juta rasane ati kok cik murai. Wong donya sak isine gak bisa. Ngeten pun. Kula katakan yang disebut bertemu itu jenengan kudu paham tentang sangkan paraning dumadi. Qur'ane innalillahi wa inna ilaihi, kudu paham niku. Maksudnya innalillahi ku ya napa? Ngeten. Jenengan iki kan asal muasal kan boten wonten. Tidak ada. Lah, ngoten toh? Terus adanya jenengan kalih kula niku sifate ku kaya seakan ada. Sebab apa? Diadakan oleh yang ada. Oleh yang ada. Siapa yang ada? Allah Subhanahu wa taala. Wong Jawa urip ngoten. Oke. Akhirnya terkesan seakan-akan ada. Inilah, Pak, maksudnya innalillahi. Lah, sekarang kalau sampean iku pingin tahu sebetulnya siapa yang ada, yo harus wa inna ilaihi rajiun. Balik nang asalmu. Kalau asalnya tidak ada, kita harus kembali ke tidak ada. Justru ketika jenengan sudah di zona tidak ada, disitulah akan tahu siapa yang ada sebetulnya. Saya bingung, ngopi mawon. Nah. Wis wonten kopi ini, amen. Dereng, besok dikekno kopi. Nah, ya, iki mang kata elingno, ngapunten. Kekno kopi sak ceret gede ngono lho. Dadi nalangi sing gak paham ben ngombe kopi. Nggih. Jenengan akan paham. Kudu nglakoni tumindak penafian. Penafian iki apa? Ketika jenengan laku nopo mawon tanpa terbatas, tanpa dibatasi, tanpa kecuali. Jenengan nek ning ati iku sudah tidak merasa diri panjenengan yang melakukan, berarti Anda ini telah kembali ke asal kita. Tidak ada. Sederhana nggih? Kuncinya sederhana sebetulnya. Kalau jenengan sudah tidak merasa jenengan sing salat, mesti jenengan ketemu Allah. Mesti niki. Ini otomatis, Pak. Munculnya aku Allah setelah proses penafian, pembersihan keakuan makhluk. Ini yang disebut nafi itsbat. Jadi alasan kedua tadi jenengan masih memahami yang namanya ketemu itu dua unsur. Lah, berhubung sampean sampun kula duduhno, kula buka kuncinya tentang pertemuan, disebut pertemuan iku innalillahi wa inna ilaihi rajiun, maka itulah, Pak, disebut ahad. Tunggal. Kalau tunggal tidak ada dua, tidak ada yang lain. Itu namanya tunggal. Kalau satu ada dua, ada tiga, ada empat. Kalau tunggal tidak ada yang lain. Terus kata yang lain itu disebut apa? Nyun sewu. Sedikit mohon diperhatikan di sini. Ketika jenengan iki disebut salik, ya salik ya. Salik itu siapa sih? Orang yang dalam perjalanan menuju dan bertemu Allah dengan benar. Di sini masih berlakunya hukum dua. Anta Rabbi. Salik ngomong, ya Allah, jenengan pangeranku. Leres nggih? Wis. Hukum yang kedua adalah ana abdika. Kula niki Gusti kawula panjenengan. Pun bener nggih? Dereng bener nih padahal. Miturut sinten dereng bener? Miturut setelah disebut salik iku disebut wasil. Siapa wasil? Orang yang sudah sampai ketemu Gusti Allah. Ngeten. Tadi ada dua unsur. Anta panjenengan Allah, la niki tauhide la ilaha illa anta. Berhubung jenengan ikut telah melaksanakan su'aul basirah, zikir peniadaan diri, disinilah, Pak, ada proses antara Rabbi abduka. Utawi panjenengan Gusti Allah iku Rabbi pangeran kula. Ana utawi kula Gusti iku abduka hamba panjenengan. Pernyataan ini di kalangan ahli salik mboten napa-napa. Alasannya karena ini proses sebuah perjalanan. Jenengan mriki kok ngomong babakan sepeda dalan rapopo karena masih dalam perjalanan. Tapi kalau sudah wasil, wasil loh, sudah nyampe. Niki lho, Pak. Anta Rabbi hilang, ana abduka hilang. Akhirnya di dalam Quran Allah katakan laisa kamitslihi syai'un. Wujudnya Allah itu tidak bisa kau serupakan dengan sesuatu apapun. Dan kau tidak bisa menyebut. Jenengan ngalami kekosongan. Ngalami zadab. Ngalami di mana jenengan sudah tidak tahu sopo aku iki, sopo bojoku, sopo anakku, sopo. Wis gak ono, Pak, niki. Dirinya sudah nggak tahu, apalagi orang lah. Karena semuanya selain Allah itu di dalam diri jenengan hati beliau tiadakan semuanya. Ini namanya fana. Loh, justru dengan proses kefanaan itulah maka akan muncul kebenaran. Sing wujud tadi yang kita tidak tahu. Akhirnya berhubung gak iso ngomong. Nek tadi anane kan ana abduka. Saiki kalau sudah sampai di sini, kalau boleh dikatakan, dituangkan dalam bahasa isyarah di dalam surat Toha ayat 14 menyebut ana. Tapi bukan ana abduka tadi loh ya, bukan ana makhluk, tapi ana Allah. Innani anallah la ilaha illa ana, ingsun Allah. Artinya jenengan wis dugi mriki, sepedahe sampean parkir mboten? Dalane sampean tinggal mboten? Ya sudah, karena sudah di sini. Kebenaran laksana seperti itu. Isih mumet ngeten, Pak, Bu. Gusti Allah dawuh ngene. Innaka satemene sira Muhammad iku latahdi ora bakal bisa aweh petunjuk untuk nuju nang aku Muhammad, kamu gak iso. Liman maring wong ahbabta, senajana wong iku ide awakmu ahli baitmu, gak iso awakmu. Niki Gusti Allah sing sanjang Nabi Muhammad, apa maneh klason, apa maneh wis pokoke sak liyane Kanjeng Nabi lah. Wong Kanjeng Nabi didhawuhi Allah ngono. Terus sinten Gusti sing saged nganterke si kawula-kawula iki termasuk kula mengke dugi jenengan? Walakinallaha yahdi may yasha. Akan tetapi ini yang bisa menuntun lan ngeterke menghantar nuju Gusti Allah iku Allah sendiri terhadap hamba yang dikendaki. Berarti ngeten, Pak. Ketika jenengan iki mulai setat ya, suluk meniadakan keakuan diri, sing jenenge robito makhluk buangen gambare guru sampean kali kula sing bersifat makhluk nyahkan. Ngerti nyahkan? Hilangkan. Kok malah diwenehi gambare fotone? Duh. Loh, iki berat, Pak, tak sampaino iki berat. Tapi karena ini kebenaran, walaupun sepahit apapun saya sampaikan, walaupun kulo didrengkeni wong sak donya. Dimungsuhi wong sak donya. Bahkan dikat gak oleh ngaji tambah seneng. Tambah seneng. Lho, estu. Saya belajar untuk meneladani Rasulullah walau karihal musyrikun, walau beliau itu dicaci, dimaki, tetap beliau sampaikan. Urusan yang lainnya gak berani, terserah. Nggih ngapunten ingkang kathah. Dulu dulur kula sing fokus ing dalam meditasi ilmu sejati dianggap sesat. Ya toh? Dianggap sesat. Oke. Kalau yang enggak ada yang berani untuk membela, tak beloni dewe. Hujah saya juga ada. Tapi ingat, saya berpandangan tidak hukum syariat tapi hukum hakikat. Ternyata ilmu sejati itu sumber itu pundi? Tauhid. Tauhid yang ada di dalam Al-Quran. Cuman kisahnya itu sejarah karena pada saat dulu orang Jawa gak ngerti, gak iso maca Arab, dijawabno ambek para wali-wali dulu. Ngoten lho, supaya gampang dipaham. Paham nggih? Sampeyan tinggalilah wong biyen-biyen sing atine idek nang Allah. Misalnya diparani wong kesusahan. Pak, oleh maca bismillah gak teteh. Besemele, lah ngoten ta. Tapi apa kok nyambung lho ngoten. Paham nggih? Pun. Jadi bagaimana kita mengartikan bertemu? Tiadanya dua perkara, nama Allah dan nama makhluk tiadakan. Akhirnya muncul nama ingsun, ingsunnya Allah, itulah ahad. Bukan makhluk roh iki madep ketemu dadi siji kuwel ambek Gusti Allah ngene. Wis tak ibaratno ngene. Banyu udan iku asale teko ndi? Oke, di proses-proses ilmu apa jenenge ngono iku? Napa? Meteorologi. Nah, niku babakan sampean, mungkin aku gak paham. Setahu saya, kula dhisik wonten pelajaran niku IPS. IPA, nggih IPA, mohon maaf. Ilmu pengetahuan alam. Dulu iku saeling kula ngoten. Ngeten nih. Matahari menyinari lautan, terus iki nglembung, nguap mumbul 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 ngelumpuk ning nggone ndukur, iku dadi mendung. Lah sing nglakokno, sing proses Gusti Allah, dadi mendung. Air akhirnya dadi uap, uap iku jadi mendung terus dibawa ke daerah sana, daerah sini. Terus di situ kok iso dadi air hujan. Jare mbok biyen iku ngene. Hek kuno no malaikat bingung son. Wong tua. Bingung, bingung muter-muter akhirnya mendung siji ambek mendung siji tabrakan son. Terus tabrakan akhirnya dadi banyu rutuh. Oh ngono ta mbok. Ya. Lah saking tabrakane tatapan ngetokno swara jenenge bledek lho. Mbok biyen niku ngoten. Ngoten niku. Lho terus kilat-kilat niku napa mbok? Ngoten. Kilat-kilat iku termasuk benturane kuwi mau. Di samping menghasilkan suara juga menghasilkan cahaya. Nek gak percaya son, ngertos batu baterai ABC biyen Pak. Niku biyen niku di genek ngeten ambek mbok. Nyun sewu lho. Min ambek plus deloken lah. Cret. Lho. Cret. Cret. Biyen niku Pak nek baterai ABC gak patek saged muni di PP biyen niku. Sing trose kok bek maneh. Nggih percaya ae kula ngoten. Nah, oh ngono ta mbok. Pak ternyata Walaupun ini jadi uam, jadi mendung, terus jadi air yang diletakkan di daratan, nanti akan kembali lagi. Berarti air laut sama uap atau mendung atau air yang turun tidak asin, tadinya kan asin, itu sama. Berarti apa? Kuwi nek ngerti esason, kuwi ndelok si A, si B, si C, makhluk apapun deloken uripe. Nek ndelok urip mesti tunggal. Ngoten ya. Tapi iki aja dicampur dengan ilmu syariat. Sebab makhluk iku ana biruhin, ana bilaruhin. Ana sing roh nganggo roh nggih, ana sing gak nganggo roh. Tapi semua itu dikebeki urip. Nah, ngoten. Sekarang bagaimana cara kamu isok memandang sejatine urip iku? Ya carane nggih ngono wau lho, Pak, sing disebut kholwat wau. Pun. Ketika saat kita masih mengatakan bahwasannya bertemu itu ada dua, sampai kapanpun itulah sebab nggak bisa bertemu. Yang terakhir, thalithan. Sing nomor telu, yang nomor tiga yang menjadikan hati jenengan kalih kulo gak lekas ketemu Allah, sebabnya napa? Libaqail hijabi baina ruhi wallahi. Libaqai krono tetepe hijab penghalang baina ruh antara ruh wallahi lan wujude Allah. Padha mbek ngeten. Umpama, Pak, nggih. Kok papan iki isih tetep ana ning ngarep sampean. Kula amping-amping ngeten nek sampean gak ketinggal. Iya. Mboten ketinggal nggih? Mboten ketinggal. Kudune iki dile. Terus tutup iki monggo atiku sinten? Nah, sing mana? Ma siwallah. Apa yang kau anggap sakliyane Allah iku wujud, ya iku tutup. Termasuk sifat pengakuan dalam hati kita kalau kita makhluk iku wujud. Nah, iki luwih larang maneh iki. Saya ulang, yang disebut hijab dalam makalah niki ma siwallah, yaiku perkara sakliyane Allah sing kok terko wujud. Ketika sakliyane Allah kok terko wujud, mongko itulah yang menutupi antara ruh dengan Allah. Nyun sewu. Bentuk pundi pengakuan kita sebagai makhluk wujud, maka wujud iro iku sebagai hijab iro menyang Pangeran iro. Lah terus ya nopo? Jenengan ojo nganggep kita makhluk wujud. Kok saged wong nyatane wujud? Lho ya, si makhluk maneh. Niki pembuka terakhir, regane luwih larang katimbang donya sak surga. Ngeten. Sak surgane ngeten. Kula suwun jenengan nek sik dereng saged nampa mpun ditolak, sampean simpen mawon. Sampean praktekno sik dzikir la ilaha illa anta. Carane praktekno iku didzikir rasa. Mungkin lak sampean paham, ngeten. Jenengan kalih kula makhluk iki dikatakan tidak wujud. Kalau jenengan wis nerka sedaya niki Gusti Allah wujude. Notok, Pak, iki. Anda tidak akan pernah bisa mengatakan jenengan kalih kula alam mafis samawati wa mafil ardi wujudi Allah kalau menerka makhluk ini sewujud. Udah gak usah angel-angel, ojo direpot-repotno. Wis gak usah sampean pusing-pusing. Lah apa sampean pikiri, gak usah dipikiri. Karena iki urusannya Allah. Cukup jenengan iki latihan ati dzikir rasa. Wis cah. Hak wallahi jenengan nanti akan sendiri paham. Oh, bener omongan wong gendeng biyen, rek. Engko lak ngono sampean. Mengapa saya katakan aku wong gendeng? Karena aku jadi dilokno wong gendeng ambek ulama-ulama sing dereng paham. Lho, Pak, nek gak gendeng mboten saged. Jenengan nek gak gendeng sik nang Gusti Allah mboten saged. Cetha? Niki mulai dadi lho niki. Mboten dadi jaranan gitu. Ngapunten. Gendeng nang Allah iku adalah modal awal. Jenengan bisa sampai ketemu Allah. Wong iku nek umpama duwe rasa benci nang wong liya sampai akhir zaman gak kepin ketemu, Pak. Nggih. Okay. Nyuwun sewu lho. Awak dhewe umpama drengki ambek si A, mbuh sebabe apa? Kadang-kadang ketemu ning dalan, mulai. Lah ngoten nggih. Padahal gak ingin ketemu. Kok yo pas papasan. Sampai kapanpun jenengan kok ono rasa ping ketemu si A karena duwe karep, punya keinginan. Yarjullaha, jenengan saged ketemu Allah karena hati sampean ada keinginan. Begitulah prosesnya, Allah akan menanam rasa rindu untuk ketemu Allah, kangen. Akhirnya dibimbing Allah sendiri dan seterusnya. Sehingga nek tak simpulno, jenengan saged ketemu iku sebab dibimbing Allah. Oleh sebab itu, sebelum kami simpulkan, carilah guru sing gak isok mati. Jangan cari guru sing kanggo bimbing sampean kali kula urusan nang Gusti Allah iku guru sing isok mati, jangan. Sinten guru sing gak isok mati? Hanya satu, Allah Subhanahu wa taala. Ya ning ati sampean. Lah sampean golek guru kelason, alah bongko. Nggih. Sampean susah gak kira, kelason iku moro. Sampean mesti gak dipedulikan. Kalau Allah selalu peduli. Jenengan kali kula nyun sewu lho, Pak, tiap hari tiap saat mangan yo didulang, napas yo dilayani, meripat nyawang, merem turu, ditunggoi terus. Lah guru sing kaya iki lho, sing kudu sampean perlokno. Krana hanya satu-satunya guru niki sing ndadekake jenengan iku saged selamat donya lan akhirate. Pun ngaten mawon, ana sing tangklet keranten kula nggih. Niki mengke nggih nyuwun sewu. Mohon maaf Bapak Ibu, ini tadi sudah ada pengurus ya. Tadi kula piyambak nggih matur suwun nomor kali untuk malam hari ini kula mboten saged dangu-dangu karena besok beh niku wonten program saking pemerintahan yang insya Allah jam 6 itu paling tidak sudah saya mulai. Jadi niki mengke kula mantun ngaos duka langsung kundur, duka mengke jam anu ningali situasi sing jelas saya harus lekas kembali ke rumah. Kami pun nggih butuh istirahat untuk mempersiapkan besok. Dadi niki nyuwun sewu mengke mboten saged jagongan dangu-dangu nggih. Nggih, jagongan nggih monggo tapi gak isok dangu-dangu. Nggih. Tetep sesuai biasanya ada tanya jawab, monggo kula aturi dari Bapak dulu, nanti Ibu berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin, Gus, ada beberapa pertanyaan. Namun sebenarnya apa yang saya tanyakan ini sudah berulang kali Gus sampaikan. Namun karena ini masih banyak yang samar termasuk saya, makanya saya tanyakan, mudah-mudahan bisa menjawab apa yang menjadi pertanyaan daripada rekan-rekan yang hadir. Tauhid atau belajar tauhid itu kan untuk mengesakan Allah dalam segala aspek atau aktivitas apapun. Kemudian caranya yaitu atau tujuannya yaitu untuk bisa mendekat dan mengenal Allah atau bertemu Allah dengan proses ilmu, amal, istiqomah. Yang jadi pertanyaan saya, Gus, untuk pengamalan ini atau kholwat itu apakah ada batasan ruang dan waktu ataupun aktivitas tertentu? Itu yang pertama, Gus. Yang kedua, apakah dalam kholwat ini ada dalam kholwat ini apakah ada pakem tertentu? Mohon izin, Gus, pakem paham nggih, Gus? Setelah si salek ini berpegang tali Allah atau dzikir sirrul asror, misalkan lewat itu apakah bisa lewat nafas atau lewat detak jantung atau terserah si salik, yang penting bagaimana mudahnya si salik untuk merasakan kehadiran Allah itu. Demikian, Gus, mohon penjelasannya. Makasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketika kita menjalankan khalwat, apakah ada batasan-batasan waktu? Boten wonten. Boten wonten batase waktu atau keadaan, boten. Lah pakem-pakeme iku jenengan memfungsikan dzikir sirul asror. Niki pun pakeme. Urusan dalan sampean iku lewat jantung, nafas atau di luar diri jenengan. Mohon maaf, ibu kan biasanya 1 bulan itu kan ada uzur, Bu ya, ada uzur. Nah, walaupun keadaan uzur itu pun jenengan tetap harus memegang tali Allah. Pakem niku memegang tali Allah, yaitu dzikir sirul asror. Urusan jalannya lewat apapun monggo. Monggo. Misalnya dalam keadaan zuhud khusus, artinya secara fisik meninggalkan urusan dunia, lewat jantung, lewat napas, lewat telinga, lewat suara, lewat penglihatan dohir mata, monggo. Mana yang lebih mudah untuk panjenengan? Mana? Sakerso. Sebab semua itu di setiap thariqah jalan ini ada Allah. Bahkan jenengan buang air besar dan kecil pun di situ ada Allah. Lah syaratnya sampean bisa bertemu di situ, pakeme iku dzikir sirul asrar nggak boleh sampean iki lepas. Faqadis samsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha. Al-Baqarah 256. Terkait masalah nafi isbat, terkait masalah tali datang Allah. Jikalau si salik ini betul-betul ingin terus ingat pada Allah, nggak boleh si salik iki melepas taline Allah. Ya dzikir niku wau sing dimaksud tali. Urusan dalan terselah. Waktu saenak sampean. Keadaan waktu iku misale jenengan dalam keadaan berdiri sholat, berdiri kerja, berdiri apapun monggo, duduk apapun monggo, berbaring apapun monggo, silahkan. Jadi nggak ada batas waktu, lama atau kondisi. Sakerso panjenengan, nggih. Tasik wonten bapake? Tasik, Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nika Gus, kula gadah pengalaman. Ingkang teng fana napa terus mangke nglewati proses jadab napa majdub napa, bahasa santri niki kula kirang paham niku. Ah, wekdal teng kondisi jadab menika wonten ngraosaken rasa kenikmatan, ning akal waras niku pun boten saged ngontrol pun nggih. Niku mangke pas balik teng alam kesadaran malih, ajeng baleni kok. Niki napa pancen kados kersanipun Gusti Allah piyambak, kadang nggih ditarik, maksudnya nggih dibaleni maneh, baleni maneh ngoten. Baleni jadape niku lho, Gus. Ngoten lho, kok angel ngoten. Lah nggih. Nggih. Baru jadab kan nikmat, Gus. Wong ucul lepas saking kewajiban dan sebagainya. Ah, niku rasane jadab niku nikmat. Niku ora isa dibolan-baleni niku pripun, Gus? Alasane ngoten nah. Nggih. Nggih, matur nuwun. Terkait masalah majdub niku wonten kalih, Pak. Makna daripada jadab iku ketarike jiwa terhadap Allah atau Allah menarik. Pertama, apabila yang ditarik itu ruh ma'a roihan, artinya jiwa sampai akal, maka otomatis jenengan iki wis tidak ingat apa-apa. Ibaratnya orang tidur tidak bermimpi. Laksana seperti itu. Satu. Nomor dua, ada istilah jadab iki Allah menarik itu hanya biruhin fakot. Ruhnya saja. Akal tidak. Kedua-duanya itu sama nikmatnya. Cuman yang menjadi pertanyaan, niki ajenge baleni maneh kok angel. Gampang. Sampeyan tilem maneh. Nek angel, sampeyan ngombe ya pil tidur. Mendem. Lah. Artine apa maksude? Ngeten, Pak. Masalah zadab iku kan gak bisa direka. Gak bisa direkayasa. Gak bisa direkayasa. Sebab yang namanya zadab iku kan perilaku yang langsung mubasyarah Allah terhadap hambanya. Sing ngatur itu kita apa Allah, Pak? Alah, nek wis sing ngatur Allah, ya sudah. Jangan menjadikan risau hati kita dikarenakan kok angel ya. Ngeten mawon, sampean kembali pada pengalaman awal, opo waktu kae kok gampang? Kok iso piye? Iku sampean pelajari. Ternyata kalau boleh saya katakan, wong nek durung wayahe ngantuk kok dikongkon turu ya angel. Nek wis ngantuk tenan, diseleh mawon langsung geblak. Bahasa paribasan. Pak, hati ini payau. Kesel mikir dunya. Nek ati ki sampean tetep sampean gawe terus mikir dunya, ora kesel-kesel. Sampeyan kudu duweni rumangsa kesel mikir dunya. Nek sampeyan iku sudah ada istilah capek ngurusin dunya, disitulah aku yakin akan mudah jenengan iki ditarik Allah ruh dari alam dunia ke alam akhirat. Iku jawabannya ada di situ. Tapi tetap sedaya harus dikembalikan. Sing agawe iku ya mung Gusti, sing gawe angel ya Gusti, sing mempermudah ya Gusti. Lah ngaten kedah wonten mriku. Dadi kalau bedane ya son mboten enten bedane. Wis ngoten. Nggih, tasik wonten, Bapak? Wonten, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngapunten Pak, menika langsung mawon dan pertanyaan nggih. Perkawis zaman semanten kawula nderekaken pitedah saking Bapak. Wekdal kholwat menika, kholwat khusus menika kok kawula niku ruhipun kados mencolot saking kamar ngoten, Pak. Wekdal meniku niku kula disumurwaken jaya arupi srengenge ngoten. Tapi menika kula sadar, Pak. Srengenge niku kula panteng ngoten. Awalnya niku mblerengi, dados kula panteng mboten redup. Ah, setelah meniku ten manah meniku kok wonten raos muncul dan timbul ngaten, Pak, nyun sewu. Mbok menawi menika mboten dadosaken napa ujub kawula. Wekdal menika kan kula selalu konek kalih rohipun Pak Gus ngoten nggih. Ning menika estu nyuwun pangapunten, Pak, mbok menawi andadosaken duka panjenengan. Kula nderek cadhong deduka. Ngeten, Pak. Ros Saya itu diwanti-wanti abah gak oleh ngomong bab nasab. Estu. Sampai niki ngaji ngadep Allah apa ngadep nasab toh? Allah. Mboten napa-napa tangklet wau, tapi tolong cancelen nang nggone YouTube. Cancelen nang nggone YouTube niku wau, karena aku nggak kepingin wong niku nyembah sak liyane Allah, nggak kepingin. Rasulullah sendiri sudah mengatakan, "Qul innama ana basyarum mithlukum." Sesungguhnya aku ini sama dengan jenengan, sama makhluke. Ojo sampak umat iki mujo aku. Terus mujo sinten? Ilahukum ilahu wahid. Pujon sapa sing tak pujo? Yaiku Allah Subhanahu, yaiku Tuhan yang Maha Esa. Nek pertanyaan sampean aku bener ada di jalur itu, ini mohon maaf kalau saya itu tidak mau menjawab jawaban saya. Jenengan iki nyembah makhluk, nasab, keturunan apa nyembah Allah? Nyembah Allah ya wis. Cukup digawe pengalaman pribadi sampean mawon. Ngapunten ya, kula paling keras nek jawab masalah nek ana pitakon masalah ngebabno nasab estu, Pak. Mohon maaf, bukan berarti sampean salah, mboten. Pertanyaan itu mboten. Cuman saya manti-manti ojo sampak umat iki digiring nyembah nang nasab, nyembah nang keturunan, nyembah nang gone sak liyane ilahukum ilahu wahid. Ngoten lho. Saged dipahami? Makanya nopo kalau kau bersikap CS sampai jenengan, nggak ada batas, Pak. Moh aku ono batas sampai jenengan moh. Sebab ketika saat jenengan ono batas arepe takon sungkan. Ngene-ngene sungkan. Kalau nggak ada batas CS penak, Pak. Ngoten ya. Padahal di sisi lain memang, Pak, ada yang mengarahkan umat ini nyembah nasab, nyembah duriyah, ngegung-ngegungno, ndukur-ndukure, memang ada. Tapi ingat, itu adalah keluar dari ajaran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ajaran keluar dari sesepuh-sesepuh kita, yang sesepuh kita mengatakan sembahan apa sing sejatine sing kok sembah. Akhirnya jenengan disuruh mencari guru sejati. Lho, ngono lho. Lah, guru sejati ini awak dhewe ini sendiri. Lho, itu maksudnya. Ngapunten nggih. Dadi nek jenengan tangklet masalah itu bukan berarti saya tidak mau menjawab, akan tetapi mohon maaf jangan diulang. Pertanyaan itu apabila jenengan diberi Allah tahu sendiri, ya sudah cukup pengalaman bagi Anda, jangan pernah ini dikeluarkan. Ngaten lho nggih. Nggih, ngapunten Pak, menawi kula agak agak kenceng ya. Karena saya sesungguhnya tidak mau jenengan iki kegiring nangone penyembahan selain ilahukum ilahu wahid. Ngaten. Mungkin ada lagi, Bapak? Waalaikumsalam, langsung mawon. Nuwun sewu, Gus. Nggih. Kula badhe tanglet, tapi di luar tema. Mboten napa-napa. Kula kan nggih katriyen kepengin kepethuk Gusti ngoten. Njuk merguru kalih rencang, tapi duneni guru nggih mboten purun niku. Lah, kula niku dibaiat ken poso weton, buka maghrib, sahur maghrib ngoten. Lah, terus pun kula lakoni, terus niku kan nglakoni 21 dina ku kon pudo mblejit teng ngarep kaca. 5 menit paling boten sedina sewengi niku 5 menit. Lah, terus kula tangklet, lah amalane apa ngoten. Amalane anggere kowe obah ngene iki sing ngobahke Gusti. Lah, kok penak temen yo kula nganu protes. Lah, wis gawe kok gek ngobah-obahke apa ora kesel aku ngono. Lah, terus kalih amalane Allahu Allahu ngono, kon ngeling ngetokne mlebokne iku Gusti sing mlebokne ngetokne. Lah, niku yo kula lan kok udah mblejit kan teng syariat niku adus mawon kan nganggo sempak ngoten. Lah, terus sakjerone niku kula kok tiap seminggu niku ping kalih niku ajeng ngimpi-ngimpi aneh-aneh niku. Lah, niku sing kula takokke sesat napa mboten ngoten? Ngaten nggih. Nggih. Sampun? Nggih. Sekarang apa sih maknanya sesat itu, Pak? Sesat itu kita gak nyampak tujuan itu loh. Atau boleh dikatakan kesasar. Sebab apa kesasar? Karena nggak paham. Nggak paham ilmune, nggak paham dalane. Ngaten nggih? Cara istilah jenengan nuju dateng majelis niki dalan yo ora ngerti. Ngapunten, alamat yo ora ngerti. Berangkat mawon. Ra gelem tekok wong sing ngerti ning kene atau tidak membawa map. Kalau yakin iso tutuk Sleman barang. Itu namanya tersesat. Kula tangklet dateng jenengan. Waktu sakderenge nglampahi niku, sampean kan duwe tujuan toh, Pak. Maksud. Maksud dan tujuan sampean kepundi, kemana? Udah. Kalau pada saat sampean iku nerima wejangan itu, miturut sampean iku yakin iku nuju nang Gusti Allah. Menurut saya lho ya, tidak menurut orang lain. Ya mboten sesat. Walaupun orang lain mengatakan sesat. Mengapa saya katakan tidak sesat? Padahal karena saya tidak bicara cara syariat. Nek saya bicara syariat, siapapun wis sesat jelas. Mosok wong kon muda. Gitu ya. Berhubung kami tidak bicara secara syariat, saya tidak berani mengatakan itu sesat karena jenengan paham dan ngerti tujuan maksud ke Allah. Lah, wong Allah iku di mana? Mana? Jenengan udo ning kono Allah mboten? Jenengan obah gak obah ana Allah mboten? Lah wis kula mboten wantun ngarani sesat. Karena sebetulnya yang berhak mengatakan sesat dan tidak hanyalah Allah. Nek miturut ati sampean cocok ndadekno ati sampean tentrem, ndadekno ati sampean saged kepanggih Allah, ya udah, jalankan aja seperti itu. Bila perlu terus menerus gak pakai bah. Loh. Nyun sewu lho, Pak, estu nyun sewu. Kalau orang sudah ditarik Allah akale saatine wis gak ngerti apa-apa. Sampeyan tingali lho, sampean kali kula lahir ning donya nggawa apa sih? Lah gak nggawa apa-apa ya, muda toh. Terus apa? Oh, cah cilik iku gak isin. Karena cah cilik iku masih bersih. Berarti nono wudo ono ada orang telanjang terus gak isin berarti bersih. Lho nggih. Lah mboten wantun lho, Pak, cara jenengan kali kula bi aklin, akale main, akale normal. Ngene iku ujug-ujug moro muda ning ngarepe lapangan, mboten saged kecuali nek arek cilik. Gitu ya. Gak duwe isin karena dereng berakal. Dereng berakal. Gak lanang gak wedok ya ngono kabeh biyen niku, ngoten. Kecuali kalau sudah maras duwe akal baru ditanamkanlah sifat basariah oleh Allah sehingga punya malu, ngoten lho. Dene jenengan teng mriku kok ya gak duwe isin. Krana akal sampean dicabut Allah, hukumnya tidak berdosa. Sinten sing saged ngukumi wong gendeng? Mboten saged karena bigori aklin. Hukum syariat nggak bisa nyentuh. Beda loh, Pak, gendeng ambek begendeng. Beda niki ngoten. Jadi jawaban saya, Pak, jikalau itu menjadikan hati sampean iku bisa wusul datang Allah lewat jalan seperti itu, miturut saya berhubung jenengan paham dengan ilmunya itu, tujuannya itu jenengan cetha, mungguh jenengan lho ya, mboten napa-napa. Tapi belum tentu mungguh orang lain persis sama seperti jenengan. Orang lain misalnya lewat jalan yang beliau pilih sendiri dengan mudah, nggak apa-apa, silakan. Silakan lewat jalan mana yang termudah bagi jenengan. Monggo. Saged dipaham? Nggih. Mungkin Ibu ada, Bu? Ada. Monggo Ibu niku wonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gus, badhe tanglet, kalau sudah menjalani kholwat itu diterpa sebuah masalah atau musibah, kita boleh meminta penyelesaian atau pasrah saja karena semua dari Allah? Ngaten mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketika kita kholwat dihadapkan Allah satu ujian atau musibah. In asobathu musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apakah boleh? Lah ngaten nggih. Saya meminta untuk dilepaskanmu musibah. Umpama pertanyaan seperti itu. Jawabane asine Gusti Allah iku ngene. Cemen. Ngerti cemen? Justru di balik musibah apa yang ku berikan padamu ada nilai dua maksudku. Pertama, untuk menguatkan tauhidmu terhadap diriku. Kedua, untuk melatih jenengan iku supaya sering-sering pelepasan keakuan diri, keakuan makhluk. In asobathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siapapun di antara jenengan jikalau diterka apa Diterpa musibah, apa jawabannya kata Allah? Innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Dikongkon bali. Artinya apa dikongkon bali di situ? Disuruh kembali. Kembalikan semua ini bukan sebab karena musibah. Karena sebab jenengan kalih kula siapa di balik musibah itu? Inilah yang dimaksud jenengan disuruh menyaksikan siapa di balik musibah. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Nek jawaban kula secara syariat boleh, Bu. Monggo. Tapi secara hakikat itulah pilihan Allah yang terbaik. Sampai dikasih seperti itu. Karena apa? Karena ada musibah yang lebih besar daripada itu yang jenengan kalih kula saat sekarang belum mampu menghadapi. Berarti dari arah sini kita harus bersyukur. Bersyukur. Ingat, Bu, siapapun kita semakin dekat pada Allah, ujian pasti semakin besar. Tapi sebesar apapun ujian, Allah sudah tahu takerane. Enggak mungkin jenengan akan diberikan musibah, ujian terhadap kita itu yang kita tidak mampu, enggak mungkin. Makanya Allah itu dawuh ketika itu datang, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita harus kembali kepada Allah. Kalau kita mau kembali memandang, menyaksikan di balik layar musibah itu Allah sesungguhnya, maka yang tadinya terasa berat menjadi ringan. Ayat ini Allah jamin barang siapa yang mau kembali kepada aku, wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuhu. Tak selesaino. Tak marekno. Surat At-Talaq ayat 3. Iku janji Allah. Kalau kita betul-betul mengembalikan kepada Allah, namanya tawakal. Jadi sampean sikapi dhewe nek cara syariat minangka hablum minan nas angsal, Allahumma ya Allah, tolong sampean pundut ujian niki. Monggo. Tapi secara hakikat iku adalah hadiah dari Allah. Umpama angsal kula sanjang, Gusti Allah dawuh ngene. Nduk, kuwi tak sapa? Aku iki ning kene, ngoten lho niki. Deloken aku amping-amping musibah. Kuwi tak sapa lewat, tak sapa lewat musibah. Dan musibah ini sing dadi awal prosesmu, engkau nanti kamu akan memandang musibah, menghadapi musibah yang lebih besar lagi biar tambah kuat. Ngoten. Makanya orang yang bertauhid itu, Pak, pertanyaannya apakah niku banyak musibah? Nggih. Banyak ujian? Nggih. Lah jenengan kok ngepir mamang? Ya gak jadi berangkat sampean. Tapi ingat, semua seberat apapun musibah, jikalau kau kembali hatimu akan menjadi ringan. Seringan apapun ujian akan menjadi berat jikalau hati kita tidak kembali pada Allah. Nggih, Ibu tasik wonten? Monggo, Bu. Nikah, mike. Nikah, nikah. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun nyuwun pangapunten nika badhe tangklet pengalaman pribadi terkait nanti dengan zikir sirrul asror. Terkait nantinya untuk ati. Zikir. Zikir? Nggih. Karena saya tanggal 25 itu sudah sowan ke Gus Son derek rutinan di sana. Nggih. Saya baru matur terus sampai sekarang kan belum ada kelanjutannya. Kebetulan kan rumah saya kalau ke Mojokerto jauh. Saya melihat tadi ada apa story, terus saya ke sini lebih dekat karena rumah saya di Gunung Kidul. Matur nuwun, Ibu. Nggih. Menika ngaten, Gus. Saya aslinya dari Boyolali. pindah ke Gunung Kidul sekitar 5 tahun, mau jalan 5 tahun ini. Di sini saya merasa orang yang paling menderita sedunia. Terus ngaten, Gus, dalam pencarian, karena memang saya secara pikiran mungkin sudah terdoktrin, yang mana kalau ada kesulitan rezeki itu tiap malam Jumat diusahakan untuk bisa ziarah ke makam wali dimanapun kamu tinggal. Itu yang terdoktrin dalam pikiran saya. Dan itu yang ngendikan seperti itu adalah guru mursid saya sekitar tahun 2014. Saya nderek thoriqoh itu pun rekomendasi dari suami karena waktu itu sebenarnya saya belum siap. Seperti itu. Lajeng selama perjalanan kehidupan saya memang benar-benar saya mengalami keterpurukan yang luar biasa, tapi saya tidak matur secara umum, tidak bisa ya. Nah, itu dalam perjalanan itu sampai di titik sekarang, alhamdulillah secara duniawi saya sudah mendapatkan pekerjaan lagi, meskipun rumah masih kontrak, tapi alhamdulillah sudah lebih tenang dibandingkan dulu karena mungkin saya masih ukurannya duniawi seperti itu. Terus sekitar satu minggu sebelum tanggal 25 saya sowan Gus Son itu, saya memang tanggal 10 Oktober itu mempunyai niat di hati saya karena waktu itu di hari ulang tahun anak saya, tanggalnya segitu. Terus saya niat untuk melakukan sesuatu. Melakukan sesuatu itu, terus pada akhirnya jalan berapa minggu terus saya menemukan channelnya Gus Son. Habis itu saya mengalami zikir, saya berzikir, tapi sebelumnya memang gaduh yang saya rasakan. Terus saya berzikir dan mengalami sebuah ketenangan, yang mana itu yang saya lihat, yang saya apa derei adalah isi daripada channelnya Gus Son itu, seperti itu. Nah, terus setelah saya sowan ke Mojokerto kembali, itu kondisi sudah berbeda lagi. Lah, untuk menumbuhkan apa nggih kestabilan supaya saya bisa menemukan ketenangan hati itu bagaimana caranya? Karena memang saya termasuk ibu-ibu yang mungkin kurang bisa nerimo seperti itu. Kadang sering komplain, sering kalau enggak sesuai yang marah seperti itu, Gus. Termasuk saya mau ke sini ya yang saya pandang Gus Son. Karena memang napa, saya memandangnya Gus Son itu adalah seseorang yang membawa ilmu untuk saya menuju Tuhan seperti itu. Jadi pandangan saya seperti itu, Gus. Yang saya rasakan. Lah, itu untuk menumbuhkan semuanya itu agar saya itu bisa dipermudah dalam berzikir untuk bisa bertemu dengan Tuhan itu saya mohon kiat-kiatnya. Mungkin ada harus menjalani puasa atau apa seperti itu. Saya mohon bimbinganipun. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin sebagai dasar, Bu, tolong dibuka di dalam surah Al-Insan 25. Di situ Allah 25, Al-Insan ayat 25. Wadhkur isma rabbika bukratan wa asila. Muhammad, baik siang maupun malam sebutan nama Allah itu. Ini cara menyebut terserah. Bil lisan au bil qalbi, sak kerso. Menurut hemat saya bil qalbi, dengan hati aja. Satu. Nomor dua, tolong dibuka juga di dalam surat Al-Ahzab 41, 42. Wahai orang yang beriman, ingatlah kau selalu terhadap Tuhanmu, pada Allah, dengan ingat yang sebenar-benarnya ingat. Dan olehnya kau ingat itu dzikron katsiron, sebanyak-banyaknya ingat. Artinya udah sak mampu jenengan. Dalam kondisi apapun. Yang dimaksud al-ahzab ingat di sini adalah sadar. Supaya bisa sampai muntaha. Kesadaran dalam hati kita bahwasanya kita makhluk iku wujud, tapi kita Allah sing wujud. Allah kok disebut kita? Nah, itu tadi surat Qaf ayat 16, wa nahnu, dan kita. Ayo. Maksudnya kita itu artinya ahad. Bagaimana kita mengatakan bahwasanya kita itu tunggal? Makanya di dalam Al-Quran itu tidak harus mutakalim wahdah. Artinya bukan menunjukkan arti mufrad sendiri. Ndak, Allah itu macam-macam. Karena Allah itu yo di mana-mana dan tidak kemana-mana. Artinya apa? Siang dan malam sadaro. Berarti di situ tidak ada batas waktu. Kalau jenengan ingin stabil kesadaran hati kita pada Allah, jangan pernah waktu itu dimasuki oleh kepentingan nafsu. Dalam kitab Hikam itu disebutkan gini, Pak. Takdiri menungso ikut disesuaikan dengan makna sebuah nafas. Nafas masuk melebu niku membawa takdir. Takdir wonten kalih. Madep dan mungkur. Ingat dan lalai. Dikatakan di situ siapa yang madep, siapa yang ingat, walaupun iku musibah kelihatane dadi nikmat. Tapi sapa sing mungkur, jikalau itu nikmat, hakikatnya jadi musibah. Kedamaian tidak bisa sampean terima. Contoh, misalkan jenengan kalih kula niki dihadapno Allah nikmat rezeki. Apa yang menjadikan hati khawatir? Wedi hilang. Kekhawatiran dalam hati hilangnya sebuah rezeki ini bentuk itu musibah. Musibah. Terus jenengan misalnya diberikan Allah musibah, kok iso dadi nikmat? Karena jenengan mau kembali kepada Allah. Akhirnya fahuwa hasbuhu, kata Allah, tak hilangkan apa yang menjadikan dirimu tadi awal itu susah. Berhubung kamu mau kembali, maka tak hilangkan kesusahan itu. Jadi Bu, kesimpulannya jenengan ben stabil, tidak melihat waktu atau tempat, wis sak mampu jenengan, ati itu disuruh untuk menghadap. Ngoten mawon Pak Bu nggih. Cukup disambung melih. Ah, niki sasi napa niki? Sasi Desember, mangke ketemu Januari niku miturut jadwal loh. Tanggal 31 ya. 30 Januari hari Jumat sami. Karena apa kok pindah-pindah? Karena saya cocokkan dengan jadwal saya Jawa Tengah. Dadi kula cek mboten ngeten-ngeten lho masalahe. Cek mboten kloyong. Artinya kula piyambak ben rodok senggang ngoten. Cek rodok ana istirahat. Nek ngeten wau ndugi Pekalongan akhirnya saged istirahat. Ngoten, mboten kloyang-kloyong. Pun ngoten mawon, monggo kita tutup doa. Mudah-mudahan menjadikan ilmu yang bermanfaat dan berkah terhadap kita semuanya dan anak putu kita dan keluarga kita yang sudah meninggal, ibu bapak kita, mbah kita ila muntaha. Mudah-mudahan diparingi Allah jembar kuburi, padang lakune. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.